Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga anak-anak di rumah sehat dan bahagia selalu. Mugi-mugi tansah manggih wilujeng nggih. Pepanggihan malih kalian Pak Doni wonten ing piwulang basa Jawi. Dipun siapaken buku tulis lan buku paketipun. Sakmenika sesarengan sinau babagan parafrase. Nggih. Tulung bukune dicepakke dhisik buku pakete lan dibuka ing kaca 59. Parafrase ya iku ngowahi saka wujud tembang utawa lagu, geguritan utawa puisi dadi prosa kang panulisane ing wujud paragraf. Supaya cetha, coba digatekke tuladha kang ana ing kaca 59 utawa halaman 59. Tuladha ing kene isih awujud asline saka tembang pangkur, ya iku kang tulisane kaya ing buku iki. Sekar pangkur angrumpaka, Propahlawan nundung penjajah nyingkir. Demak Adipati Unus, Sultan Geng Tirtayasa. Ing Mataram sumusul Sri Sultan Agung, Pangeran Diponegoro, Kyai Mojo dadya kanthi. Yen nggawe parafrase saka tembang pangkur iki mau, kuwi bisa digunakake yaiku tembung panyambung, katrangan, sesulih lan sapanunggalane kanggo njelaske isine tembang. Tembang pangkur kang ana ing halaman 59 iki mau isih awujud bait. Nggih, awujud bait. Saiki digatekke nalikane tembang pangkur iki wis digawe parafrase ing awujud paragraf. Coba gatekke bukune dibuka diwalik ing kaca 60. Coba digatekke tetembungan ing parafrase kang ana ing kaca 60 iki mau sumbere saka tembang pangkur kang isih awujud bait. Ing kene wis ditambahi tetembungan supayane dadi parafrase sing apik. Coba digatekke. Ing kene sing Pak Guru garisi abang iki kuwi minangka tembung-tembung sing ditambahke supayane parafrasene dadi apik. Ing kene ditambahake ngrakit tembang pangkur wi asline kang isine nyeritakake lelabuhane yaiku jasane Propahlawan kanggo nundung penjajah kuwi isih asli saka sing baite tembang pangkur mau, lajeng ditambahi saka Bumi Nuswantara. Nah, sakteruse iki isih asli saka tembang pangkur kuwi mau Adipati Unus, Sultan Ageng Tirtayasa. Kasusul lagi kasusul kuwi ditambahake saka Mataram, Sri Sultan Agung, Pangeran Diponegoro lan kuwi ditambahi yoan lan ing pungkasan kuwi ana tetembungan muga-muga kasembadan sediane. Jadi begini anak-anak semuanya, intinya untuk penambahan kata-kata itu menyesuaikan ya, menyesuaikan dari tembang atau geguritan yang aslinya.
Demikian tadi penjelasan singkat tentang parafrase. Semoga dengan penjelasan yang singkat ini anak-anak dapat mengerti dan mudeng apa yang Pak Guru sampaikan. Oke, selamat belajar. Kemudian jangan lupa ngaji, sholatnya jangan sampai ditinggalkan. Sekian dari Pak Guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.